warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu wa nafa'ana bihi amin. As-sabi'u utawi kang nomor 7. Iki masih bahas tentang rukune salat. Nyimpun jelaske ana niat, ana takbiratul ihram, terus bare wonten maca Fatihah, terus wonten ruku', wonten napa jenenge tumakninah ing dalam ruku'. Niki nomor 7. As-sabi'u utawi nomor 7 wal i'tidalu iku i'tidal. I'tidal niku nggih ngadeg sak badane rukuk niku lho i'tidal. Bi an yantasiba kelawan yen to napa jumenengaken utawa ngadegaken. Ngadeg dadi ngadeg sapa wong kok iman hale ngadeg. Jejeg ngadeg. As-saminu utawi kang nomor 8 at-tuma'ninatu iku tumaninah fihi ing dalem ya i'tidal. Terus yang nomor 7 yaitu adalah napa i'tidal. I'tidal iku jejeg ngadeg sak badane rukuk niku i'tidal niku nggih. Selain niku kudune ana nomor 8 tumakninah. Kudune tumakninah, gak iso langsung ngadeg urung sampai anteng ya dengan kadar maca subhanallah langsung sujud ngoten mboten angsal nggih. Kudu ana antenge bareng. At-tasi'u utawi kang nomor 9 as-sujudu iku sujud marrataini kelawan ping pindho. Nah, sujud niki bagaimana bi an yadha kelawan yen to nyelehaken sapa wong jabhatahu ing bathuke wong ala musallahu ing atase nggon salate wong. Maksyufatan hale kebuka. Wa mutasaqilan lan napa jenenge? Gampangane apa jenenge neken utawa ana tekanan nggih ana tekanan biha kelawan bathuk. Terus wa munakkasan lan hale munakkas iku bokonge luwih dhuwur daripada sirahe niku kados sing kados ngoten nggih ya bokonge luwih dhuwur daripada sirahe. Waya doa lan nyelehaken sapa wong sayan ing suci-suci min rubataihi sangking dungkul lorone wong wa min butuni kafaihi lan sangking pira-pira batine telapak tangan lorone wong wa min butuni asabi rijlaihi lan sangking ya batine pira-pira drijine wong. Lagi sing nomor 9 apa sujud 2 kali. Ya sujud 2 kali engko diselani dengan duduk antara 2 sujud ya. Sujud 2 kali. Sujud 2 kali niki carane pripun carane delok. Terus sujud niku nanti ada 7 anggota yang harus napa diselehno ning nggon tempat salate niku ya 7 anggota niku napa mawon. Siji bathuk napa bathuk niki kudu diselehno terus dalam keadaan kebuka. Jadi kok misal bathuke niki mau ketutupan mbah ruko mbah ketutupan napa nggih utawa sing lanang iki nggawa ridak terus bariku ridake gemlembreh teng mriku ketutupan niku maka mboten sah. Kedah napa kebuka. Paham nggih? Nah, bathuke kedah kebuka. Terus napa mutasaqilan biha niku maksudnya ngeten. Terus wonten seakan-akan wonten tekanan. Iki bathuk kan ana
kok badhe. Apa sirah niki kan wonten berate nggih. Wah, pemene dadi ora ngambang ngeten iki lho, ora ngambang. Jadi kudu ana nekane. Sekirane nek ana kapas teng mriku ya niku engko iso napa kempes kapase. Paham? Berarti ku ana tekanan dari sirah. Ora kudu nekan ngene mboten, tapi sing sekirane mau ana kapas karena sirah sendiri kan ya wis ana napa ana berate nggih. Ya dadi aja ngambang nggih. Nah, mboten kados ngoten. Nah, iku maksudnya ngoten. Wa mutasaqilan biha, terus dalam keadaan wa munakkasan. Wa munakkasan niku bokonge kudu luwih dhuwur daripada sirahe. Karena iki salat, nggih, salat niki nanti diantara inti daripada salat ya sujud niki nggih. Yang mana sujud niki napa ya kita napa jenenge adab asar atau yang merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana sirah yang biasanya kita anggap sebagai anggota yang paling mulya ketika waya salat iku ning ngisor. Luweh ngisor daripada bokonge. Paham ya? Bokong ini kan perkara sing kurang pati sae nggih. Lah iku lepas waya salat ndep-ndepene kita ya sirahe niku luweh ngisor daripada bokonge. Lah kok misal ana salat sirahe iki sejajar kalian bokong niku mboten sah utawa malah luwih dhuwur daripada bokong mboten sah. Pas wae sujud kok sirahe sejajar utawa luwih dhuwur daripada bokong niki mboten sah. Contone piye? Contone kadang ana wong nggih telat Jumatan utawa telat napa terus bariku nemu panggone ku ning bagian akhir nggon tik-tikan. Ya nggon tik-tikan. Terus batune ku wonge sikile iki ning isor, nek sujud bathuke ning dhuwur. Nah, kaya ngeten iki mboten angsal iki. Nah, engko bokonge iku berarti bokonge luwih ngisor daripada napa? Bathuke, daripada sirahe niki mboten saged. Nggih. Terus bokonge iku kudu luwih dhuwur daripada sirahe. Paham nggih? Ya. Selain itu niku mau tadi ada anggota 7 nggih, yang satu bathuk. Niki kudu dalam keadaan kebuka. Terus nomor loro dengkul loro. Ya dengkul loro. Nah, dengkul loro niki kudu wajib ditutup nih. Ya dengkul loro. Terus bariku napa telapak tangan loro. Nggih, batine telapak tangan loro. Niki boleh dibuka, boleh ditutup, tapi dibuka niki luwih apik. Ya. Nah, dibuka niki luwih apik. Terus sing terakhir napa? Ya. Sing terakhir adalah batine jari kaki. Jadi nek sujud kudu mancat. Ya aja koyo cacilik iku sujud karena mancat iku rada kangelan akhire ya mboten mancat. Mboten mancat nggih. Terus sujud niku sikile kudune mancat. Kenapa? Karena yang dianggap yang diharuskan itu adalah napa? Batine jari-jari kaki. Berarti mau tidak mau harus mancat. Ya, mbah jempol tok, mbah pokoknya sangka jari niku ana sing kudune mancat, ndak harus semuanya. Ya ndak harus semuanya. Wa ya'udhu syai'an ana suwi-suwi ya iku. Lah nek jari-jari kaki kanggo wedok niki ya wajib ditutup, nek kanggo lanang oleh dibuka. Nggih. Paham? Anggota 7 napa mawon wau ayo baleni. 1 bathuk, nomor 2 nomor 3 kedua telapak tangan, terus 4 5 ya apa kedua lutut, terus 6 7 batine jari-jari kaki. Niku kudu kena kabeh ning tempat salate ya. Al-ashiru utawi kang nomor 10 at-tuma'ninatu iku tumakninah fi ing dalem tempat salat. Fi ing dalem apa mau sujud iku wau. Fi ing dalem sujud. Terus kudune tumakninah ya. Sujude niku kudu tumakninah. Aja kaya wong aja kaya pitik nucuk pitik iku. Pitik nak mangan torot angel cepet-cepet ngono gak. Ya kudu ana tumakninah. Lha wingi jelaske tumakninah iku napa? Anteng sekadar maca subhanallah.
Al hadi asyar utawi kang nomor 11 al julusu iku lungguh baina sajdataine ing dalam antarane dua sujud. Ya, nomor 11 adalah duduk antara dua sujud. Ya. Nah, niki duduknya ya kayak duduk tahiyat awal ngoten lah. Berdua engko ana tumaknine. Astani asyar utawi kang nomor 12 at-tumakninatu fihi, at-tumakninatu iku tumakninah fihi ing dalem duduk antara dua sujud. Kudune ana tumakninahe. As-salisa asyar utawi kang nomor 13 al-julusu iku lungguh lit tasyahudi maring tasyahud. Kedua tasyahud, kagem tasyahud al-akhir kang akhir. Wa malan perkara ba'dahu kang sak ba'dane tasyahud akhir. Tasyahud akhir iku asyhadu alla ilaha illallah at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah niku lho. Nah, sampai asyhadu alla ilaha illallah. Wa ma ba'dahu berarti napa selawat ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ba'dahu betul. Ana. Oh iya. Kayak paham. Terus rukun yang berikutnya adalah lungguh. Lungguh iki ya rukun lungguh ya. Lungguh. Napa kagem maos tasyahud sampai sholawat. Iku rukun niku lungguh rukun dhewe. Engko maca tasyahud niku nggih rukun dhewe. Terus ar-rabi' asyar utawi kang nomor 14 at-tasyahudul akhiru iku tasyahud akhir. Fayaqulu mongko ngucap sapa wong at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sudah apa nggih? Kudune apal iki. Jadi selain Fatihah kudu apal iki. Ya. Lah batas minimal at-tahiyatu lillah. Winginane tak jelaske pas sampe tarawih kae. At-tahiyatu lillah niku. Lah iki sing sempurna at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Lah iku kabeh kudune diwaca. Nggih, kabeh kudune diwaca sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki jenenge napa? Tasyahud. Nggih, tasyahud. Lah sing wajib niki tasyahud akhir. Nah, tasyahud awal ya, tasyahud awal niku hukumnya adalah napa? Sunnah napa? Sunnah ab'ad yang mana ketika ditinggalno disunnahkan sujud sahwi. Tapi nak tahiyat akhir, ning tahiyat akhir tasyahud akhir hukumnya napa? Wajib. Nah, ning awal hukumnya sunnah ab'ad. Ya. Terus al-khamisa asyar utawi kang nomor 15 as-shalatu iku maca shalawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalluha lan utawi sithik-sithike shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Allahumma sholli ala Muhammad iku. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Terus yang berikutnya nomor 15 rukun salat 15 adalah napa? Membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu paling sithik Allahumma sholli ala Muhammad iku. Ya paling sithik niku. Nah, engko sempurnane piye? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Lah iku sing sempurnane ngoten. Tapi batas minimalnya adalah Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sing wajib adalah maca selawat ning atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun keluargane Kanjeng Nabi hukumnya napa? Ning tahiyat akhir ya, ning tahiyat akhir hukumnya napa? Sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad kok ditinggalno maka disunnahkan sujud sahwi. Ya. Terus yang nomor terakhir utawa sadurunge terakhir ya as-sadisa asyar utawi kang nomor 16 assalamu iku salam. Wa qalluhu lan utawi sithik-sithike salam assalamu alaikum iku assalamu alaikum. Nomor 16 adalah salam
minimalnya adalah assalamualaikum. Nah, sing sae niku assalamualaikum warahmatullah. Ora ning salat jenazah difulke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing terakhir as-sabi asyar utawi kang nomor 17 at-tartibu iku tertib. Ya kudune urut sesuai dengan urutan-urutane, gak oleh diwolak-walik. Ya. Wajib tertib. Lah engko nek pemane kok kualik-kualik pripun, Pak? Misal janjane iki rukuk malah langsung sujud. Iki piye? Lah iki engko diperinci. Iki nek durung nglewati sak rakaat, ya durung nglewati rakaat yang napa atau rukun sing padane iku mau napa rukun padane iku mau maka wajib balik. Tapi nek wis nglewati rukun padane iku mau, maka bagaimana yang dilakoni tadi sak rakaat iku sing dianggap sak rakaat iku napa jenenge ora diitung. Lah engko mbaleni nambe sak rakaat meneh. Ya. Misal tak kasih contoh. Sampean asale janjane iki meh rukuk tapi malah sujud. Berarti kan ninggalno apa iki? Ninggalno rukuk, ninggalno i'tidal, nggih mboten. Terus badhe niku sampean eling. Elinge niki durung nglakoni rukuk sing berikutnya. Maka bagaimana? Maka mbaleni mau. Ngadeg terus bariku rukuk. Paham? Paham mboten? Mbaleni. Kok misal wis nglakoni rukuk yang berikutnya, maka wis mau sak rakaate kan durung sempurna, maka enggak dihitung. Lah engko nambahi sak rakaat. Paham? Nah. Fa in ta'ammada tarkahu. Iku mau nek lali ya, tapi nek pemene jarak ninggalno maka ya batal. Fa in ta'ammada mongko lamun jarak tarkahu ing ninggal tartib kan sajadah contohnya kaya sujud, kaya ento sujud sapa wong qobla rukuke ing dalem sadurunge rukuke wong batalat mongko batal. Kok jarak ninggal rukun apa ninggal tartib mau nggih urutan kaya mau maka batal. Wa in sahalan lamun lali sapa wong fal yaud mongko becik balik sapa wong ilaihi maring napa jenenge rukuk mau illa an yakuna utawa rukuk utawa perkara sing ditinggalno mau ya illa an yakuna kejaba yen ta ana ya illa an yakuna kejaba yen ta ana wong kang lali ku mau fi mislihi ing dalem padane rukun sing ditinggalno iku mau fi misli au ba'dahu utawa sak ba'dane rukun sing ditinggalke maka fayutimmu mongko nyempurnake sapa wong bihi kelawan napa kelawan padane sing dilakoni ku mau rakaatahu kelawan rakaatahu ing sak rakaate wong wala ghalan muspro utawa gak dianggap ma apa perkara saha kang lali sapa wong bihi kelawan ma ya iku mos kaya ngono contone tak gambarno nggih terus ya iki janjane rukuk tapi malahan langsung sujud berarti iki ninggalno rukuk ambek ninggalno napa i'tidal. Nah, kok lali badan niku nek elek nek eneng jarak maka batal otomatis ya kok lali engko elinge kapan ilinge kok misal sadurunge nglampahi rukuk mau rukuk meneh nggih rukuk yang berikutnya maka bagaimana balik ning rukuk ya utawa sing nglakoni rukuk iki posisi dalam keadaan rukuk yang berikutnya maka bagaimana maka ya wis mau wis dianggap muspro mboten usah dianggap mboten dihitung. Nah, nanti nambahi satu rakaat. Ya pas ilinge pas wayah rukuk utawa sak badane rukuk yang berikutnya nggih. Sak badane rukun sing mau ditinggal nomor. Yes. Iku ngoten. Faslon utawi iki ku fasal suci al jamaatu utawi jamaah. Ala zukuri ngatasé pira-pira lanang al ahrari kang
Ya merdeka al muqimina kang padha mukim, al balighina kang padha balik, al balighina kang padha balik. Ya ghairil ma'zurina kang ora apa jenenge kang ora ana uzur. Fardu kifayatin niku fardu kifayah hukume. Ya. Jadi jamaah, hukum jamaah niki bahas masalah hukum jamaah. Hukum jamaah niku hukumnya adalah fardu kifayah. Yang mana apabila satu daerah, satu kampung kok wis ana sing nglampahi jamaah, maka sing liyane niki pun gugur kewajibane. Kok sak desa ora ana sing nglampahi jamaah sama sekali, maka napa jenenge dosa kabeh. Oke. Lah fardu kifayah bagi siapa? Alal dzukur, kanggo wong lanang. Ya, wong lanang. Terus merdeka. Mukim. Balik ora ana uzur. Jadi ini semua ya lanang, merdeka, mukim. Mukim berarti ora bepergian ya. Terus balik tidak ada uzur. Nah ini sing napa mau kena kewajiban fardu kifayah niku wau nggih. Adapun sing pamane ora tersebut kene iki misal kok wong wedo utawa wong budak, nah niku mboten ketekanan fardu kifayah niku wau. Wafil Jum'ati lan ing dalem salat Jumat fardu ainin iku fardu ain alaihim ing atase. Ayo ngas. Ayo kalih kitab ya. Fardu ainin iku fardu ain alaihim ing atase wong-wong mau ya, wong lanang, merdeka, balik ya dan seterusnya tadi. Lah ana ning salat Jumat hukumnya adalah jamaah niku hukumnya apa? Fardu ain harus niku. Ya, wajib, tiap orang niku wajib. Lah engko disebutno sing wajib niku ya baik ya. Sing wajib niku baik di sini ya maupun di fardu ain, fardu kifayah tadi iku sing wajib iku ning rakaat pertama tok. Sing wajib iku napa ning rakaat pertama mawon. Ya. Anggo rakaat berikutnya misal kok mufaraqah apa piye ya niku pun gugur kewajibane. Terus idza kanu nalikane ana sapa wong-wong arba'ina iku 40 mukallafina tur mukallafi abniyaten ing dalem bangunan-bangunan. Jadi sing wajib salat Jumat iku napa? Nek ana masyarakat jumlahe pira? 40 terus bariku mukallaf wong iku mau. Ya, mukallaf. Ya, terus badane fi abniyatin ing dalem bangunan. Maksudnya ngeten, nggon tempat permukiman ngoten lho. Lah kok misal mboten tempat permukiman ya ora wajib. Ya kok mboten tempat permukiman nggih mboten wajib. Contohnya misal ning padang pasir niku ya mboten wajib. Nah, sing wajib niku iku mau. Nah niki nek kurang dari 40, misal satu kampung kok kurang dari 40, sekiranya gak iso Jumatan ning kono-kono. Ya, niki sangka daerah-daerah waduh terus badhe niku kurang dari 40 maka ya mboten wajib salat Jumat. Lah engko sing dilakoni apa? Ya salat zuhur ya. Nek gak wajib salat Jumat berarti nglakoni napa salat zuhur. Wa alaman lan ing atase wong nawa kang niat sapa man al iqamata ing mukim indahum mungguhe wong-wong sing niku wau sing nggon panggonan apa pemukiman niku wau arba'ata ayamin ing dalem petang dina.
sihahen kang ana kata sihah ana sihahen oh ya sihahen sing full ya sing full maksudnya iki sakliyane dinane masuk ambek sakliyane dione keluar niku wis kasih contoh ngeten ya jadi iku mau salat Jumat niku kan wajib nak kanggo penduduk asli niku wajib ya selama ya sudah mau lanang kemudian merdeka dan seterusnya tadi kemudian jumlahnya ono 40 maka hukumnya wajib napa jumenengaken salat Jumat. Begitu pula sing wajib salat Jumat iku napa kapan ana wong ora wong kono gak penduduk kono tapi wonge niat mukim ning kono niat mukime 4 hari. Ya niat mukime napa 4 hari. Lah 4 hari niki sakliyane hari masuk sakliyane hari tekan kono iku ambek sakliyane hari keluar ya misal kok tekone iki dina Ahad nggih tekone dina Ahad berarti Ahadnya gak dihitung engko dihitung Senin, Selasa, Rebu, Kamis nah Jumat iki ora dihitung padha e dadi metune Jumat ditekane Ahad terus metune Jumat lah iki wis dadi otomatis wis dadi napa ya statusnya kayak mukimin maka ya wajib Jumatan paham tapi nek misal tidak sampai 4 hari ya atau 4 hari iki mau dikurangi ambekan hari keluar atau hari masuk maka niki nggih mboten wajib niki statusnya dereng dados mukim contohnya misal wong niat manggone ning kono cuman 4 dina tok 4 dina tapi wis katut ambek metu ambek mlebu ya misal pengen ning kono engko dina Ahad teko dina Ahad terus badhe niku Senin, Selasa terus Rebu metu. Utawa Senin, Selasa, Rebu, Kamis metu. Lah iki durung sampai napa? Durung sampai 4 hari sing sihah iku mau. Ya yang selain hari masuk ambek hari keluar. Maka kok ngeten iki statusnya masih musafir. Maka nek statusnya masih musafir ya dia niki napa? Oleh ninggal Jumat ya kaya ngoten niku iku mau ora nyebutno dina Jumat tapi wis geser ning dina Jumat ya mau sing disebutno dina Ahad pol Senin kok ape Jumatan piye Ahad pol ya sak geser kok ning arah ning Jumat paham es wa alaman balaghahu nidaun sayyidun wa alaman lan ing atase wong balagha kang tumekahu ing man nidaun sayyidun apa undang-undang sayyidun sing banter min tarafin saking napa pinggir yali kang nyandingi apa tarafi ing wong min baladiha saking daerahe saking desane Jumatan terus begitu pula nggih begitu pula wong sing krungu undang-undange ya krungu adzan undang-undang kanggo Jumat niki nggih dari dari pinggiran kampunge maka niki ya wonge wajib napa salat Jumat ya tentunya dengan apa suara sing sayyidin nggih sing banter napa jenenge suarane dan dalam keadaan cuacane nggih niku pendengaran biasa nggih mboten harus pendengaran sing tajem pendengaran biasa kemudian napa cuacane nggih biasa ya mboten rame banget ngoten mboten kaya ngoten kok krungu maka ya wajib napa melok Jumatan
nih tambah sithik. Wa syartu halan utawi syarate Jumatan. Siji waktu zuhri iku siji waktu zuhur. Terus Jumatan iki mboten angsal ya dilampahi saderenge waktu masuk waktu zuhur nggih. Termasuk engko adzane utawa khutbahe nggih. Niku nggih termasuk iku mau iku khutbah nggih, khutbah sing termasuk khutbah. Karena adzan niku kok gak wajib ya. Sing wajib niku kan khutbah sadurunge Jumatan niku kudu ana khutbah loro. Lah khutbah lorone kudu mau tidak mau harus dijalankan setelah masuk napa? Setelah masuk waktu salat zuhur. Kok misal iki durung masuk waktu zuhur wis khutbah dhisik. Terus bariku masuk waktu zuhur langsung salat sah mboten? Mboten sah. Nggih. Iku ngaten. Wasyartuha utawi syarate Jumatan waktu zuhri ku waktu zuhur. Wa khutbatani lan khutbah loro qablaha ing dalem sadurunge Jumatan, salat Jumat. Fihi ing dalam waktu salat zuhur mau. Yasma'u kang ngrungokake ha ing apa huma ha ya ai al khutbatain. Jadi meskipun domire siji tapi dimaknani loro. Ai al khutbatain tegese khutbah loro. Ya khutbah loro al arbaun sapa wong 40. Wa antu shallalan yen to dilampahi salat apa mau Jumatan jamaatan kelawan jamaah bihim kelawan wong 40. Wes. Wa alla tuqarina. Wa alla tuqarina lan yen to ora barengi ha ing Jumatan ukhra apa Jumatan liya bi baladiha ing dalem ya daerahe Jumatan mau. Nah niki syarat Jumatan yang berikutnya niku napa mau setelah iku mau harus dilakoni waktu zuhur terus yaitu napa syarat yang berikutnya adalah sadurunge Jumatan ini kudu didahului dengan 2 khutbah. Ya, 2 khutbah yang mana 2 khutbah niki harus dirungokno ya, oleh 40 orang. Dan engko Jumatane dilakoni secara berjamaah dengan orang-orang yang mendengarkan khutbah niku. Ya, niku ngoten. Nah, kudu dirungokno wong 40 nggih, kudu dirungokno wong 40. Mulane nek apa meneh iku semakin banyak jamaahe ning kono iku nggih, iku semakin rada aman. Kuwatire engko wonge apa jenenge sing do hadir ning kono kok pomone 40 ngepris. Ternyata ada satu daripada rukun-rukune khutbah nanti enggak didengarkan ya. Mbah misal wonge lunga pas wayah ning jeding opo piye. Nah, iku ngepris banget kaya ngoten niku rawan mboten sah. Ya. Maka bagaimana wis golek Jumatan sing endi luwih akeh ya sing sekiranya mau jumlah 40 iku aman lah ya. Nah, maka iku lebih bagus. Ya, jamaah kok luwih akeh maka luwih bagus. Nah, kalau misal atusan kok ngene iki wis aman insyaallah. Ya kayak ning masjid ngeten iki atusan ya aman. Terus wa antu shalat jamaatan bima harus dilakoni Jumatane itu harus dilakoni secara berjamaah. Selain itu disyaratkan juga napa tidak bebarengan ya dengan Jumatan sing liya yang masih satu kampung. Jadi satu kampung. Engko kaedahe ngoten nggih, kaedahe satu kampung itu harus satu Jumatan. Satu desa kudune harus satu Jumatan. Kecuali
kecuali apabila terdapat uzur. Contohnya uzur ngeten. Iki gegeran, iki sak kampung iki ana orang blok. Misal contoh ya, ana blok Muhammadiyah, ana blok NU misalkan. Ya, iki kok digabung jadi siji, iki iso gegeran. Maka bagaimana? Ya seloro ora apa-apa. Utawa masyarakatnya wakeh sehingga ketika dicampur ditumplek blek dadi siji niki gak kamot. Ya, gak kamot, maka bagaimana? Segi rong Jumatan ra apa-apa. Kayak desa kene iki, desa Bermi niki, nggih. Niki sak desa ada 2 Jumatan. Nah, ana sing masjid kidul ambek masjid lor. Iku ora apa-apa. Soale napa? Soalnya nak pone ditumplek blek dari siji niki ya iso-iso mboten kamot. Maka bagaimana? Maka rong Jumatan gak apa-apa. Paham nggih? Lah engko ana permasalahan niki ndok biyen ulama Nusantara kuwatah sing do bahas kaya ngoten. Ya iku ta'addudul Jumaten. Ya napa Jumatan sing luwih sangka siji gamane. Jumatan sing luwih sangka siji niku kathah para ulama-ulama kita yang nulis tentang itu ndok biyen. Nah saiki wis dadi biasa. Ya, sak daerah, sak kampung niki rong Jumatan ngoten wis biasa. Nah, dobian sampai sempet geger dobian nggih, sempet rame. Wa arkanul khutbataini lan utawi rukune khutbah loro. Iku tambah sithik ya. Wa arkanul khutbataini lan utawi rukune khutbah loro hamdulillah iku siji muji maring Gusti Allah. Wassalatu lan maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal wasiyatu lan wasiat bit taqwa kelawan takwa fihi ma ing dalem khutbah loro. Aja mau hamdallah selawat ambian wasiat takwa niki kudu ana ning khutbah pertama ambek khutbah kedua. Kedua khutbah harus ada unsur-unsur 3 unsur niki ya. Alhamdulillah, selawat ambian apa takwa. Wa ayatun mufhimatun wa ayatun lan suci ayat lan siji ayat mufhimatun kang mahamake fi ihdahuma ing dalam salah sijine khutbah loro wa du'a ulan maca donga lil mukminina kedue wong mukmin fi saniyati ing dalam khutbah sing kedua. Nah niki rukune khutbah niki sing lanang-lanang kudu ya askal apa iki ya kudu ngerti kudu eling iki ya sewayah-wayah kok misal napa jenenge dikon khutbah langsung gas ya. Lagi rukune khutbah ana pinten ana iki tok ya siji maca ana 5 total ana 5. Ya iku apa alhamdulillah muji ning Gusti Allah. Terus badhe niku maca selawat ing atase Kanjeng Nabi, terus badhe niku wasiat takwa. Iki ning khutbah pertama, ning khutbah kedua kudune ana niki. Ya kudune wonten. Terus yang nomor 4 iku napa? Membaca ayat yang memahamake. Sa ayat sing mahamake. Ya. Misal napa ayat apa? Qul huwallahu ahad niku pun mahamaken nggih. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Biasane ya sak napa meneh ayat-ayat surat-surat pendek ngoten niku sak bacaan kabeh pun ora apa-apa. Ya sing mahamaken. Iki oleh ning pertama, oleh ning kedua. Tapi apike ning pertama. Nggih, oleh ning pertama, oleh ning kedua, tapi apike ning khutbah pertama. Supaya apa? Engko ning khutbah kedua engko ana donga kanggo mukminin, muslimin nggih. Nah, supaya engko ben imbang ngoten niku. Jadi sing pertama iku mau ada 4, sing kedua ada 4 ngoten. Wes. Terus yang terakhir adalah napa? Ndonga kagem wong mukmin nggih ing dalam khutbah yang kedua. Oh, iki janjane khutbah niku gak panjang-panjang. Wis ngene tok. Pokoknya ngene tok niku wis cukup iki. Ya. Misal kok khutbah iki kanggo pelajaran temenan iki. Sampeyan kudu eling iki. Kok misal ya. Misal sampeyan dadi kon khutbah. Terus badhe niku ana bareng wis panjang lebar sampai wong-wong iki do bosen. Terus bareng ame salat ana sing ngelingno. Ngapunten rukun khutbahe kelewat, ana sing kelewat iki. Ya coba waca meneh, mbok baleni meneh kaya wong-wong bosen iki. Iso-iso ditinggal mulai kabeh.
Ya carane piye? Carane sampeyan ngeling-eling rukun khutbah iki tok. Ya munggah terus alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad usikum bitaqwallah bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad wis lungguh terus baru ngadeg meneh alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad usikum bitaqwallah Allahumma ighfir lil muslimin wal mu'minin wis wal mukminat ngono. Wis balik wis dadi iki khutbah. Gampang mboten? Ya, dadi nek keadaan kepepet kaya ngono wis cukup pakai rukun-rukune tok. Aja kok baleni kawit awal mbok waca meneh kawit awal mus kelewatan ya bukan baleni meneh kelewatan meneh kok. Ya. Nah, iku wis cukup sing rukune tok. Iku mau engko langsung badane iku langsung salat. Ya wis ora usah dadi kon ngenteni iku meneh kon ngrungokno meneh wis bosen wong-wong iku ya. Aning Jawa teng mriki-mriki niku khutbah niku nggih wonten napa nasihat-nasihate wonten ya nggo basa Jawa terus wonten nasihat-nasihate kathah. Lah nek teng mriko teng Jawa Barat niku teng Jawa Barat niku kadang nggih kathah niku beberapa daerah cukup rukun-rukune tok. Terus antara napa salat ambek khutbah, nggih khutbah ambek salat ambek adzan iku cukup 10 menit tok. Nggih, cukup 10 menit tok. Dadi adzan terus bariku langsung khutbah terus badhe niku khutbahe ora sampai 4 menit terus diluk tok iku wis. Kula nate nekani teng mriku, diluk tok terus bariku kula salat. Nggih, badhe niku salat. Limisan iki sing nambahi ya musibah bagi kene-kene iki sing apa kadang ngenteni napa jenenge makat Jumat iku ngenteni iki wis tekan apa iki khutbah pira iki. Lah musibahe wong-wong kono kathah sing do mboten buta speaker. Dadi pomone telat ya wassalam wis. Niku ngoten ya teng Jawa Barat menika. Ya teng daerah Cianjur sing tak ngenteni daerah Cianjur. Tak kira ning daerah Jawa Barat ada. Jadi sing diwaca iku tok, sungguh buku, maca iku tok terus bariku salat. Jadi sediluk banget ora kaya ning kene. Nang kene kan wis ana nasihat-nasihate niku saya ana nasihat-nasihate. Wis wasyurutu wa humalan utawi syarat-syarate khutbah loro atau haratu iku ya atau haratu iku suci anil hadas ini saking hadas loro. Iki senajan mbak-mbak ora kewajiban iki Mbak, tapi bisa nanti anak lanang ya kudu ngajari ngene iki barang Mbak. Utawa nanti adik lanang ya. Wis iki aja turu, ya aja turu engko preh. Oh iki ora wajib kagem kula kok. Langsung turu ya. Nah, wa syurutuhum malan utawi syarat-syarat khutbah loro at-taharatu iku suci anil hadas ini saking hadas loro. Ya hadas cilik hadas gede. Dadi wong sing khutbah niku kudu suci saka hadas cilik hadas gede. Kok misal napa gini misal orang duwe wudu misalkan ya boten sah khutbah. Nah kapan khutbah boten sah maka salate boten sah. Wa anin najasati lan saking najis fil badani ing dalem badan. Wal makani lan panggonan wal mahmuli lan perkara sing digawa. Nah niki ya kudu ngoten. Selain suci saka hadas loro, hadas cilik hadas gede ya kudu suci saka najis. Baik di badannya, di pakaiannya, di perkara sing dienggo, tempatnya ya padha ngono. Maka nggih niki kanggo takmir nggih. Nggon tempat khutbah niku kan jarang tempat khutbah niku kan jarang dinggoni nggih. Ya. Nggon mimbar niku lho. Niku biasanya kan dinggoni seminggu sepisan. Lah itu tolong pastikan ya wong sing takmir iku harus memperhatikan pastikan tempatnya iku mau suci. Soalnya kuatir nek ana telek cecek utawa telek tikus nggih. Lah nek kaya ngoten tempate kok mboten suci ya. Iku napa ndadekaken mboten sahe khutbah iku mau kapan khutbah mboten sah maka salat Jumate mboten sah. Paham? Ya. Wasatrul aurati lan nutup aurat. Nah, yo khatib ki ngoten. Pokoke wong khutbah Jumat niku padha karo kaya wong salat ngoten lah. Engko syarat rukune, syarat-syarate sing ning napa
neng salat niku ya berlaku kanggo wong sing khutbah niku nutup aurat, suci sangka hadas cilik, hadas gedhe, sangka najis iku. Ya, wasatrul aurat lan nutup aurat, kudune nutup aurat, wal qiyamu lan jumeneng, kudune ngadeg. Ya. Nek saged, nek ora saged ya saged linggih. Jadi nak mampu maka wajib ngadeg wal julusulan lungguh bainahuma ing dalam antarane dua khutbah. Senajan kuat ngadeg terus wajib linggih antarane dua khutbah. Ya linggih sik terus baru ngadeg meneh. Wah kuat to Pak, wis ora usah lungguh-lungguhan ra apa-apa. Ya gak oleh kaya ngono kuwi. Kudune lungguh antarane dua khutbah. Wal wala ulan nuli-nuli bainahuma ing dalam antarane dua khutbah. Terus khutbah pertama terus batu niku lungguh aja suwe-suwe nggih kudune nuli-nuli aja engko ditinggal ngopo-ngopo sik baru langsung khutbah kedua ndak boleh harus ada nuli ya tidak boleh terpisah dengan waktu yang lama ya secara kebiasaan kados ngoten lumrahe urufnya seperti itu harus nuli-nuli antara khutbah pertama dengan khutbah kedua juga antara khutbah ya antara dua khutbah tadi dengan sholat kudune harus nuli-nuli ya ora oleh nggih mboten angsal misal wis iki khutbah kedua sampun terus bariku nggih nyantai-nyantai sik utawa dikit tahlilan ayo tahlilan sik urung tahlilan mau misalkan ya utawa dikit ngopo-ngopo kok dipisah dengan waktu yang lama maka niki mboten sah kudune pripun khutbahe kudune dibaleni meneh khutbah lorone terus baru langsung nuli-nuli langsung ning salat ya wa bainahum lan ing dalem antarane iki nuli-nuli ing dalem antarane khutbah loro wa bainas sholati lan ing dalem antarane salat wa an yakuna lan yen ana apa khutbah loro bil arabiyyati kelawan bahasa Arab maksudnya sing bahasa Arab niku ya sing rukun-rukune niku nggih iku dengan bahasa Arab meskipun di selain di bacaan Al-Qur'an nggih, nah bacaan Al-Qur'an pasti harus pakai bahasa Arab. Nah, selain bacaan Al-Qur'an niku nanti masih ada khilaf. Ya, tapi yang muktamad niku nggih kudu nggo bahasa Arab. Rukun-rukune ku lho. Lah adapun nasihat-nasihat yang nggo bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa napa iku oleh salah, gak apa-apa. Ya. Niku kados ngoten. Karena ada sebagian masyarakat niku nggih terutama teng ngapunten daerah Jawa Barat niku yang masih meyakini bahwa iki kudune kabeh bahasa Arab kabeh. Mboten, sing bahasa Arab itu adalah yang rukune. Paham? Selain rukun-rukune kaya nasihat-nasihat iku mau dengan bahasa Jawa, bahasa Indonesia ora apa-apa. Ya. Lah kok pengen full bahasa Arab. Ya gak apa-apa, gak masalah. Nggih. Asal aja nyalah-nyalahno sing ana basa Jawane, nasihat basa Jawa, basa Indonesia nggih. Kadosne teng kajen ya kajen bisa bahasa Arab full. Khutbah bahasa Arab full. Gak apa-apa bahasa Arab full gak apa-apa asal aja nyalah-nyalahno sing napa wau basa Jawa, basa Indonesia dalam nasihat-nasihat iku. Tapi nek rukun-rukune tetap pakai bahasa Arab nggih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.